sing bisa Dik. Ngopi Dik. Sing bisa
Sedasa sampun katur Cik Lati Satrio wekdal katur dumateng Bapak.
muga piye dadi jodoh pati kono kelas iki sampai kapan rikon son anteni umpama sing jodoh saiki muga piye dadi jodoh pati muga piye dadi jodoh pati
Nggih ngambali atur ngaturaken wilujeng siang dumateng saking para tamu. Masyo ilang nyawa sun belani karane bae sun lakoni kanggo riko Wilek jeneng dangetaken Badri sijine mengliko nang ati ingsun selawase separo raga iki ya rama kanggo batasi welas iki masyo tan samudra sendelani sing ono hang bisa ngalangi niat iki masyo ilang nyawa sun belani karane bae